Banjir, parang asih jong, banjir ge. Banjir. Hei. Banjir, banjir kowe. Banyu kang dicelok kan. Kowe. Parah eta kowe. Ya Allah kowe. Banjir lur kowe. Parakan Sinjang, Kidul kecamatan. Ge. Tai ge. Ya Allah, mobil mogok. Konter pelek ya, konter. Ya Allah, kuy. Kang dhuwur. Hah? Kang dhuwur. Wah, ayo video kayak rumah kelep ya Allah kayak rendam rumah Kidul kecamatan persis ya posisinya.